Apa yang gue yuk kakak sekali? Aku bingung, buka. Kita tenang Ramir? Ya tenang. Ya Allah. Kita tenang Ramir. Tapon aku. Cek. Iki ngimpi bor aku, Mir. Ora yo. Tapon aku, Mir. Tenanan, Mir. Mir, aku sudah mentas tadi wong kiri ya, Mir. Aku sudah mentas tadi wong randung ya, Mir. Matur nuwun ya, Mir. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Ya Allah, aku sudah sugih. Paren. Tapi syaratnya siji, Mas. Yuk, siji, loro, telu. Iya, Mas. Tapi syaratnya siji, Mas. Apa, Mer? Duit iki ojo mbok nggo poya-poya. Duit iki dinggo sing bermanfaat. Iya, Mir. Yo, aku bakal amanah, Mir. Ya, nek caramu ngene iki tenan, Mir. Kowe aduh sing paling istimewa. Matur suwun ya, Mir. Tapi janji sik no. Oh iya. Eh karo ngomongi tapi janji sik. Janji nang Mir ta? Ono. Oh berarti sadurunge matur nuwun ya? Duit ya kepu dulu. Action. Kowe ngapain cuk nguyang yu? Kok ngerti nek nguyang guyu? Pokoknya kita tak. Heeh. Ya Allah. Action-nya aku. Aku sih rada goyang-goyang lagi kowe metu. Oh iya. Mane rada adoh ngen ketok ora digawe-gawe. Hop semono. Yo Ral. Ya enggak. Heh. Kowe ngopo goyang-goyang iki? Aku ya sini terlik. Percayalah kawan, semua masalah pasti ada jalan keluarnya. Rasa hahaha. Percayalah kesulitan, semua kesulitan pasti ada jalan keluarnya. Percayalah kawan, semua kesulitan pasti ada jalan keluarnya. Alame lagi bubrah masih. Apa? Apa? Dana bersenang-senang sudah cair, bosku. Yes, maka. Aduh, Pak, ngelawangi neng gini. Wah iya, ayo. Sus, Susi, Sus, we pilih metu mau tak toke, metu deh mau tak. Ulangi coba tinggal tambah cut dulu. Orang santai. Rata cincin dulu lucu ini. Yo Ini ya. Cut. Ini balai ini raiso lagi. Madep aku.
Kata Pak Gula. Ini iki nak kesono urip ngono ya. Siji, loro, telu. Ini iki nang nek kes. Ini, paling siji, loro, telu. Ini iki nek kesuwen urip dhewe wit ketang parang dicak cakongan. Berarti lagi ngapa, Mas? Lagi nyantai. Wong ora tau sibuk kok nyantai. Wong ora tau sibuk kok nyantai. Ntar tak pecel ya anake wong. Ya jelas males lah, ora duwe penyemangat kok. Ya jelas males lah, wong ora duwe penyemangat kok. Terus apa? Coba nek jenengan kuwi duwe ayang, mesti ngopo-opo sregep. Mas, coba nek jenengan kuwi duwe ayang. Yo. Coba nek jenengan kuwi ki duwe ayang. Rene. Cup. Kira-kira to, Mek? Coba nek jenengan kuwi duwe ayang. Coba nek jenengan kuwi duwe ayang, Mas. Mesti tambah sregep. Mesti tambah sregep. Pemene enek motor lewat. Ya Ferry. Nah, iya, ayo, ayo. Mosok to, Lin? Tenan wae ngono ya. Kiprol. Iki penak iki syuting maghrib ya lho, Mbok. Kegiatan sudah rampung kabeh. Jam 09.00 nang pading men. Jangkrik. Jangkrik. Yo, ada aku. Yo. Wis ngene, saya dibuktikan. Kowe tok-tok dadi cewek ya? Ya. Oh, pindah rono sik kowe, rada ngadoh no. Wong cagak kowe. Ha. Iki saya ketok to. Terus aku etok-etoke WA kowe ya, Mas. Terus aku etok-etok men WA kowe ya, Mas. Me. SK dulu semono. Ngerti dhewe to, Bu? Susi iki wonge merinan. Aduh, aku lali ya. Awak dhewe iki ora salah apa-apa. Iki ora salah lagi. Iki salah kene nek mas larate. Terus ngulatke ditu, ora keluyuran ya to, Le? Kono delok-delok TV. Yo, Prol. Kiprol, Kiprol. Siji, ngulatke ditu sih. Kowe kok barwi gedruk-gedruk ya, bar amben. Terus, lho, ambene barang ya arep didol. Lho, ambene barang ya arep didol. Piye? Didol lah kabeh, sak omah-omahe. Ditemu-temu. Kudu ning sik-sik kat-kat-kat. Ambe jane. Ih, didol sak omah-omahe. Sedih aku, Pak, sedih. Sedih aku iki Pak, sedih. Terus ngono kuwi sing salah sapa? Ora. Eh? Aku meneng sing salah. Oh. Walah. Pak sedih ya, sedih Pak, aku sedih. Saiki ngrepet lastrine enggak apa-apa. Kok sedih ya? Sedih. Aku meneng sing salah. Yo yo lah. Terus sapa sing salah serupa kowe? Yo. Ya iyalah, terus salah sopo? Ya Kipro, lagi sedih. Sedih aku Ki Pak, sedih. Terus salah sopo? Alah, kan kancing. Ya Allah, padahal terus gue tinggal salah. Ih, itu lah apa yang tau mamai. Ikut. Komedi banget. Yo. Dingo, iki lho.
iki jajanan zamanku pacaran biyen nalika aku zaman duwe duit. Tau duwe duit to? Ya tau lah. Apa iki, Cak? Sela Mustang. Mustang Indonesia. Mustang Indonesia. Oh. Oh. Mbak, jebas, Mbak. Oke. Mikir nang kene. Mu pas ngomong iki muni terus kok. Muni ra Yus? Pas aku ngomong baleni mu. Muni. Yo muni. Yo ra. Jebule yang nomere nang kene kok. Oh iya. Iki apa? Francis. Amir ada bener ben. Woi wae sing pindah. Iki aku close api iki kok. Peluang di sekunder. Oke. Salah merintah wong. Yo iki ya, langsung ya. Yo. Bu, tak kandani. Orang guyu kok. Ya guyu itu kan. Iya guyu ini kok ya orang guyu anu. Satu, dua, tiga. Bu, tak kandani. Pak oleh rezeki nopo? Moro, Cuk. Endi? Duite endi? Korene duite. Duit apa to, Bu? Lho aku ora nggawa apa-apa. Iso-isoe ngomong ora nggawa apa-apa. Ora nggawa ya, Bu ya. Lho, ning anu ilang adae. Ora ning. Aja guyu. Mukae udelak. Ya kan enggak apa-apa. Oh ya. Ngono. Apa kok suka berdera? Arep mbok apa? Ya ucup kok, Bu. Anu lho las iki mu iki penguk keweden terus ditetep ke aku. Ndak mok sengene. Lho wis kelong. Mbok nggo apa? Udu aku ya las tenan. Kowe iki senengane aku mela melu. Kacuk. Aku disengani wedi tenan aja.